Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazala lan temurun apa ikilah ayat lamma marra tatkalane liwat apa nafarun apa pepenton minas sahabati saking sahabat. Apa nafarun pepenton minas sahabati bayane saking pira-pira sahabat. Pira julen ketemu kelawan wong lanang min Bani Sulaimin saking Bani Sulaim. Wa huwa hale utawi rajul iku yasuku iku ngiring sapa rajul nggonaman ing wedhus. Fasallama mongko uluk salam sapa rajul alaihim ing ngatasé nafar. Ai nafar minas sahabat. Faqalu mongko padha ngucap sapa nafarun minas sahabah. Masallama ora tau uluk salam sapa rajul alaina ing atase kita illa tuqiyatan angin kejaba krana ngreksa marang awake rajul. Faqataluhu mongko banjur padha mateni sapa nafarun minas sahabah hu ing rajul. Wastaku lan padha ngiring sapa nafarun minas sahabah nggonamahu ing wedhuse rajul. Fanazala mongko temurun apa ikilah ayat rupane ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum ila akhir. Jadi asbabun nuzule ayat niki saat itu Kanjeng Rasul Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku nembe ngutus pasukan iki diarani nek tenggene kitab sirah, kitab sejarah niku diarani pasukan syariah. Pasukan syariah niku napa? Pasukan syariah niku pasukan ingkang dibentuk kalih Kanjeng Nabi. Ananging Kanjeng Nabi mboten nderek mimpin pasukan kala wau secara langsung. Misal Gus Fauzan nggadahi pasukan berani kenyang, pasukan wani warek wis dibentuk. Ayo pasukanku kabeh pokoke kudu wani warek. Wedi ngeleh. Ayo dina iki buka bersama ngomahe Baraji. Tapi Gus Fauzan mboten nderek mimpin. Wis pokoke tak bentuk komandone kanggonku nging sing mimpin langsung dudu aku, ponsen. Nah, dadi nek ponsen ana info buka bersama asline kuwi diatur karo Gus Fauzan. Lho pasukan sing dipimpin ponsen secara langsung buka bersama nggone kene teko ndodok lawang nggone kene, ndodok lawang nggone kono niku diarani syariah. Napa? Syariah. Yaiku pasukan perang, pasukan nglampahi kesaenan yang dibentuk ingkang dibentuk Kanjeng Nabi tapi mboten dipimpin secara langsung. Berarti jane pasukan niki kan sae. Nggih pasukan niki sae. Lho suatu saat pasukan niki wau nafarun minas sahabat nembe perjalanan ke peperangan lah intinya. Lho nek tengah dalan pasukan niki kan diketuai kalih sahabat ingkang asmanipun Muhallim ibnu Jusamah Al-Laitsi. Muhallim bin Jusamah Al-Laitsi. Sahabat sing wendel ben perang mesti nok ngarep.
Ganjarane kathah napa mboten ngoten? Wathah. Wong jihad fisabilillah manggone nok ngarep. Lho tapi naudzubillah senajan dhek jihad fisabilillah ganjarane kathah tapi naudzubillah suul khotimah. Mboten husnul khotimah. Lho kok saged? Ya gara-gara niku wau. Muhallim bin Jusama Al-Laisi nembe mimpin sahabat menuju medan perang. Lah kok nang tengah dalan ketemu kali sinten, ketemu birojulin min Bani Sulaimin, ketemu tiang kawa bocah lanang, pemuda dari Bani Sulaim nembe angon mendo. Nembe angon mendo ketemu. Loh begitu ketemu tiang angon niki wau. Bocah lanang dari Bani Sulaim niki lek ten gene tafsir Ibnu Katsir disebutke asmonipun sinten? Amir Ibnul Adbad al-Asja'i. Amir Ibnul Adbad al-Asja'i. Amir bin Adbad al-Asja'i. Muhalim ketemu Amir bin Adbad al-Asja'i sing angon niku wau. Lho Amir bin Adbad al-Asja'i iki jane pun sae. Ketemu rombongan pasukane wong Islam, Amir niki uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kudune kan dibales waalaikumsalam. Loh, lah kok Muhalim Ibnu Jusama Al-Laisi niki mungkin wis napa dadi koncone Bos Anto suwe. Akhire Amir iki mau kan uluk salam, ora dijawab malah karo Muhalim langsung dibunuh. Langsung dibunuh. Pateni, senengane kan ngono kowe. Dibunuh. Loh, pas dibunuh pasukane niki kan yo kaget. Loh, Kalim. Muhalim nek cara wong Jawa diceluk Kalim ya ra. Kalim. Ngopo kok jenengan mateni wong ki? Wong Kanjeng Nabi kan duka kita dilarang membunuh orang sembarangan. Lah Mukalim iki mau Mukalim alasan. Lah kuwi ndadak salam-salam barang. Mesti kuwi asline wong ora muslim, wong non muslim ngucapke salam kan ben ora diserang awak dhewe. Ngucapke salam kan ben slamet, ora sida dhewe serang. Buktine ngopo? Buktine wong Islam iki kan gak patek duwe mendo akeh wong musim peperangan kaya ngene iki. Tapi buktine kuwi angon mendo akeh. Terus sinten? Mukalim. Oh, begitu bar dipateni, sinten sing dipateni mau? Amir bin Adbad al-Asja'i. Lho begitu Amir al-Asja'i niku bar dipateni. Mati to otomatis. Wedhuse mendone kuatah langsung Mukalim, ayo pasukanku angkut wedhuse kuwi niku barang rampasan. Oh mungkin Mukalim bersowan babu sasar. Akhirnya juga ngerti iki barang rampasan. Wes Mukalim karo bala tentara sing dibentuk Kanjeng Nabi mau. Tentarane ya tentarane niki manut. Soale napa wedi, wah Mukalim iki apa jenenge panglima perang kok mosok minta bantah. Wes ayo diangkut, wis diangkut. Diangkut dan singkat cerita wes wedhuse teko disita wong terus harta rampasan. Nah, begitu kondur salah setunggalipun anggota pasukan niku wau wonten ingkang lapor kali Kanjeng Nabi soalnya mboten srek ten manahe. Piye to iki? Wong awak dhewe iki pasukan muslim, tapi kok panglimane malah membunuh sembarangan. Bukane biyen Nabi nate dawuh, perang mawon boten pareng membunuh orang yang non muslim yang tidak ikut berperang. Lah iki ngucapke salam kan nyoto-nyoto muslim. Mosok kok awak dhewe suudon kuwi ora muslim terus dibunuh. Mboten cocok niki anggotane. Kali panglima niku akhirnya lapor Kanjeng Nabi.
Lho begitu lapor kali Kanjeng Nabi, turun ayat niki. Turun ayat ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum ila akhir. Singkat cerita begitu ayat niki turun Kanjeng Nabi langsung dawuh. Kono cekelen muhalim. Tangkap muhalim. Muhalim dibeto ngajeni Kanjeng Nabi. Tangkap karo Kanjeng Nabi. Ngopo awakmu kok dadak mateni wong? Niku Kanjeng Nabi. Kula curiga niku nok tengah perjalanan kok dadak ngucapke salam. Mesti niku napa etok-etok. Mesti niku wong non muslim, buktine bondone kathah. Yang penting kula bunuh. Mangke harta rampasane saged damel napa bondone pasukan niki wau ben semangat jihad fisabilillah. Muhalim berkelah langsung Kanjeng Nabi. Allahumma la taghfir li muhalim. Ya Allah, ojo di ngapura sing jenenge muhalim. Ya Nabi langsung dongake ngoten. Nangis muhalim. Kok kula didongake ngoten? Kanjeng Nabi. Soale sampean wis nglakoni kesalahan fatal. Nomor setunggal sampean wis suudon. Nomor loro senajan wong kuwi misale salah, senajan wong kuwi misale non muslim, ketika dia mengucapkan salam, maka salam yang disampaikan niku bimangzilatis syahadah. Salam yang diucapkan iki maknane kaya dene dekne syahadat. Mula nek dekne wis kaya ngono wajib mbok jawab salame. Wajib mbok jawab salame. Wong jawab salam niku hukume wajib, ngucapke salam hukume sunnah. Ngucapke salam hukume sunnah. Lho nek mangke mboten muslim pripun Kanjeng Nabi? Husnudon. Soale nyoto-nyoto mboten ngerti. Niku nomor pinten wau kalih. Nomor 1 suudon, nomor loro ana salam mboten dijawab. Nomor 3 kesalahane muhalim iki mau. Kenging napa kok mboten tabayun? Nek kuwi bar salam kudune tabayun. Kenging napa panjenengan salam ten kula tapi dijawab rumiyin. Panjenengan iki sinten? Harusnya ditanya lebih jelas. Gak malah langsung dibunuh. Jadi nomor 3 kesalahan fatal yang membunuh orang yang masih belum jelas. Padahal membunuh itu, hatta membunuh orang non muslim pun ketika itu dimi boten harbi. Harbi ki wong non muslim sing menyerang Islam. Kita membunuh itu seakan-akan dikiaskan dengan kita berlindung. Kita apa jeneng membela diri wong gek perang diperangi. Nah wong non muslim memerangi kan kita wajib membela diri. Mula ora dikategorikan membunuh. Tapi kuwi dimi misale wong gak nyerang gak ngopo, wong pengen ngajak urip bebarengan malah mbok pateni niku mawon kasebut qatlul amdi. Terusane sing wingi. Lah apa malih iki wis uluk salam. Wassalam bimangzilati syahadah. Wong sing wis ngucapke salam gelem ra gelem kudu mbok jawab. Soale bimangzilati syahadah kaya dene jawab salam ya wong Islam. Lah kok malah mbok pateni, berarti sampean qatlul amdi kepada orang yang diduga keislamannya. Ya wis. Qatlul amdi hukumane napa? Qisas. Kanjeng Nabi ngoten. Yo akhirnya Kanjeng Nabi ngeten. Lah kuwi asline ngono apa to? Asline sampean ki ngopo kok dadak langsung kok pateni jujur. Soalnya Kanjeng Nabi niku kan weruh sadurunge asline pun ngertos. Akhirnya njuk muhalim jujur. Amir nggih, Amir bin Abbad Al-Asja'i niku biyen rencange kula padha-padha sadurunge mlebu Islam. Njuk tukaran gara-gara nopo iri-irinan, musuh-musuhan, masalah ekonomi. Wis pokoke tukaran. Akhirnya muhalim mlebu Islam, Amir gak ngerti parake ten pundi. Lah singkat cerita ternyata Amir yang mlebu Islam. Lu muhalim ketemu Amir, musuh lama ternyata.
Musuh lama dilalai lho Amir kok tambah sugih wedhuse oke wis pateni wae ben oleh harta rampasan. Bahaya iki nek wis antuk kok sering-sering dolan nang Baraji mesti gawe strategi njaluk duren. Wah, gawe strategi tujuannya duren rampasan. Nggih, wedhuse hati-hati. Mentone hati-hati pokoke. Wah, Kanjeng Nabi wis tak bedhek wong Gusti Allah ngutus malaikat Jibril ngabari aku. Tapi nyuwun sewu krana awakmu wis membunuh qatlul amdi kepada orang muslim, maka tidak ada ampunan. Akhirnya muhalim iki mau napa? Karena wis didongake nang awal mau Allahumma la taghfir li muhalim, ya Allah jadi ngapura wong iki. Akhirnya terbebani. Durung sempat dilaksanakan hukum qisas muhalim loro gering, akhirnya mati. Mula kasebut matine suul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Ganjarane wakeh wis perang yauna yaine, tapi ternyata perangnya mboten ikhlas lillahi taala, mung kepengin ngumpulke bondo donya rampasan. Nah niku asbabun nuzule. Mula ayat niki banjur mandhap. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina he eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina idza darabtum tatkalane lunga sapa sira kabeh ai bimakna safartum tegese lumaku sapa sira kabeh lil jihad marang jihad fisabilillahi ing dalem dalane Gusti Allah fatabayyanu mongko padha mertelakake sapa sira kabeh. Wa fi qira'atin lan ing dalam salah sijine qira'ah bil musallasati kelawan huruf sak titik telu ai fatasabatu mongko padha mastekake sapa sira kabeh fil maudhi'aini ing dalem rong panggonan. Maknane napa menawi kula panjenengan sedaya iki gelungan bepergian mbah jihad fisabilillah niki nek makna luase kan anggap mawon tolabul mai sah utawa berangkat golek ngelmu ujug-ujug ketemu wong tendalan. Nek ketemu wong nok dalan niku fatabayanu, ojo langsung mbok pateni, ojo langsung mbok antemi senajan bentuke misale koyok-koyok nyuwun sewu wong sing boten kerumat. Jenengan meh budal ngaji ketemu tenggene pasar sapi, ora wong sing pacakane niku masyaallah kaya preman tapi drijine keriting misale. Nyegat jenengan kuwi kudune jenengan mandheg tabayun rumiyin pripun wonten kok aja langsung mbok tabrak. Aja langsung mbok tabrak, wah wedi aku ndak disedot. Wis tak tabrake wae. Wah, nek niku repot. Oh, ngene jenengan diendek ora iso lewat yo mandek kok takono. Lah kok memang tawar menawar yo tinggal. Ngoten. Tinggal. Kersane napa? Kersane tidak ada kesalahan. Tur faedahe ayat niki niku kan kula panjenengan sedaya di napa nggih dikengken didhawuhi untuk memanusiakan manusia, nguwongke wong. Soale apa nek ana wong nyegat kuwi mungkin sapa ngerti butuh tumpangan. Sinten ngertos jangan suudon wah kae lele ngrampok aku.
kecuali memang daerah itu sudah terkenal daerah ingkang rawan kriminal, maka mboten dindeki rapopo, tapi ya ojo ditabrak. Nah, ngoten. Karena apa? Karena ketika sudah terkenal daerah rawan, nggih, awak dhewe wajib waspada, wajib ngati-ngati. Tapi nek mboten terkenal daerah rawan, wajib husnudon. Mula fatabayyanu ay fatasabhatu. Kon meyakinke awake dhewe. Wala taqulu lan aja padha ngucap sapa sira kabeh liman keduwe wong, liman marang wong. Wala taqulu lan aja ngucap sapa sira kabeh liman marang wong alqa kang apa iki jenenge nemoni sapa man utawa kang ngucapke sapa man ilaikum marang sira kabeh assalama ing uluk salam bi alifin kelawan nggo alif wa dunihalan liyane alif maknane ayat tahiyata tegese maknane uluk salam awil ingkiyada utawa tunduk bi qaulihi kelawan ucapane man asyhadati tegese kalimat syahadat allati kang hiya semono uga allati iku amaratun iku tondo alal islami ing ngatasé Islam. Mula nek ana wong ngucap kula panjenengan sedaya ketemu tiyang kok ngucap salam assalamu alaikum. Salam niku wau diibaratke kaya dene syahadah. Soalnya makna salam niku saged bermakna tahiyat, ucapan salam, saged bermakna ingkiyat apa jenenge ucapan sebagai bentuk ketundukan. Tunduk ten kene sinten ten kene agama Gusti Allah. Mula dijawab. Mungkin panjenengan wonten pertanyaan lho. Lah terus ten fikir rumiyin nek wonten tiyang uluk salam kok niku cetha nyata-nyata wong non muslim mboten usah dijawab utawa nek cara jawab dijawab wassalamualaikum dan racun atasmu. Lho niku pripun riwayat fikih nek kados ngoten. Ada banyak tafsir yang pertama kita ketika di medan perang ana wong sing nyata-nyata wong non muslim kok uluk salam. Nah niku mbok jawab ngoten mboten napa-napa dianjurkan. Ranten napa salame tiyang niku wau jelas salam sing ngece soale nyata-nyata wong kafir, nyata-nyata ten medan perang berarti kafir harbi. Niku perincian yang pertama. Perincian yang kedua, assalamualaikum sing diucapke niku wau memang napa? Memang mung kanggo napa nggih? Kanggo iku mau apa jenenge tameng. Kanggo membela diri. Lho kok sakit? Kok ngerti nek membela diri? Kan wis nyata. Dia belum Islam dan dia ada di medan perang. Tapi kalau selain itu, ya wajib kita jawab salame. Wajib kita jawab. Misalnya sok wayahe bodho. Lah kok wonten pendeta Romo ngarepe daleme takmir gereja kita. Pak Ustadz Margino. Nah, ana tamu Romo ngucapke selamat Idul Fitri. Assalamualaikum, ya dijawab buka ke lawang waalaikum salam. Terus bunuh. Loh. Loh, kok dijawab kayak nopo? Kan nyoto-nyoto non muslim. Tapi beliau kan tidak termasuk harbi. Dia datang ke rumah niku niate silaturahim ya dijawab, aja dibunuh, dipersilakan. Apa meneh nek beto hampers, beto bawaan, oh dipersilakan. Bawaan silaturahim, aja juk bunuh biar saya dapat gereja
rampasan. Dadeke musola, ampun, mboten pareng. Iki lakone gek bunuh karo rampasan. Nek wonten sing kaya ngono ya mending awak dhewe mufaroqah wae. Gak usah dadi bolong. Medeni. Nggih. Jadi ketika niat sae dan dia bukan harbi, ya tetap dijawab. Loh, Kanjeng Nabi sering menjawab uluk salam dari orang-orang non muslim yang tidak bermaksud untuk menyerang. Mulane para masyayikh kawula, para guru-guru kawula, ketika banyak sekali pas Idul Fitri atau pas ketemu mereka, nggih, contoh misalnya Syekh Ahmad Thayyib, Imamul Akbar, Imamul Akbar kepanggih kali Romo Paus Vatikan. Romo Paus ya ngucapke salam, dijawab tetap. Kenapa? Karena niat salam itu maksudnya hanya apa? Bisa bermakna tahiyah, ucapan. Ya iso uga ana makna ingkiat, tapi di sini bukan bermaksud ingkiat, hanya untuk nopo menjaga silaturahim. Cuma ojo sampai komplit. Asal misalnya kono assalamualaikum, jawaban waalaikumsalam. Soalnya nopo yang para ulama fikih mboten sepakat iku nek dijawab komplit. Ulama fikih mboten sepakat ketika ada umat non muslim salam kok jawab komplit. Soalnya nopo jawaban komplit hanya untuk sesama muslim. Soalnya ono kalimat warahmatullahi wabarakatuh. Rahmat barokah Gusti Allah niku mung diparingke tenggene umat sing derek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tegese umat muslim. Nek mung salam kan mung perdamaian, mung keselamatan, mung kesejahteraan. Nah niku mulane nek assalamualaikum ikhtilaf, tapi nek kula mengikuti pendapat yang membolehkan. Nah, tapi nek warahmatullahi wabarakatuh itu sudah ranah syariat, mulane ulama sepakat. Nah, ketika ada orang yang bertemu denganmu dan beruluk salam, maka jawab waalaikumsalam. Ampun dijawab lasta mu'minan. Soalnya apa? Misale wonten Pak Pendeta ujuk-ujuk salam sowan gene Pak Margino, assalamualaikum Pak Gino. Lah kok Pak Gino langsung pas buka lawang lasta mu'minan. Sampeyan iki ora wong mukmin kok dadak salam. Wah, pendetane diseneni, romone diseneni. Nah niku mboten pareng. Mulane janganlah mengucapkan lasta mu'minan wala taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'minan. Ampun. Wa inna ma qultalan angin pestine ngucap sapa sira hada ing ikilah salam tukiyatan krana ngreksa li nafsi kamareng awak sira wa malikalan arta sira fataktuluhu mongko njuk mateni sapa sira kabeh hu ing man. Apa malih jenengan wis bar ngucapke lasta mukminan njuk jenengan ngucapke alah kowe iku salam mung krana pengin ben sampeyan kuwi slamet, ora tak musuhi, bondomu ora tak rampas, ya toh. Wis mending mati yo wae. Lah ngoten malah tambah repot. Nek wong Islam kok koyo ngono kabeh, kira-kira tambah damai, tambah sae apa tambah tukaran? Mesti tambah perang. Mesti tambah perang. Wong dhewe niku kan mung jawab. Cuma ya aja kebablasan jawab itu boleh, wong kanan jawab salam hukumnya wajib. Nging aja nek ketemu wong Kristen wis nyata-nyata wong non muslim misale teko jenengan assalamualaikum.
Wah, assalamualaikum, repot. Bagian salam. Ya, Bagian salam. repot. Iku kebablasan kuwabe salami. Ane kono salam dibales. Kan wonten wajib dijawab. Soalnya apa gare bingung wong nek jenengan salam, assalamualaikum kono bingung kita jawab piye iki. Nggih ta? Lho nggih. Yang penting jenengan langsung ketemu, misalnya ketemu langsung. Pripun sae sehat, ngoten mawon. Ben jawabe yo penak. How are you? Misalnya, ojo assalamualaikum. Selamat pagi, God bless you. Semoga Tuhan memberkatimu. GPU toh, keliru GPU, gosok pijat urut. Mulane mboten pareng jawabe kudu sing sae. Lho niki maknane napa? Kenapa kita dilarang mengatakan lasta mukminan? Soale niku nggarai ndadekke suudon. Harusnya apa? Harusnya kita mendahulukan husnudon. Ameh sinten mawon ingkang nguluk salam wis husnudon. No, niku tandane napa? Niku tandane mereka juga pengen mendoakan kita kebaikan. Jawaban langsung waalaikumsalam wahadanallahu wahadakallahu ila siratil mustaqim utawa wahadakallahu utawa wallahu yahdika ila siratil mustaqim. Waalaikumsalam, semoga keselamatan atasmu. Wallahu yahdika ila siratil mustaqim, dan semoga Allah memberikan hidayah kepadamu menuju jalan yang lurus, nggih menika agami Islam. Oh, tentu to gampangane ngene. Mas saya asyar iku biasane nek apa diucapke salam. Assalamualaikum, waalaikumsalam, wallahu yahdik ya habibi. Waalaikumsalam, semoga keselamatan terlimpah atasmu. Wallahu yahdik, dan semoga Allah memberikan hidayah kepadamu ya habibi, hei boloku. Hei bolo, habibi ki aja dimaknani cintaku. Habibi ki wis biasa boloku. Iya nek nyeluk garwane jenengan aja ya habibati, wis biasa. Habibati ki ora maknane wis gak romantis meneh. Kuwi makna teman. Misalnya manggil apa jenenge kekasih, ya goromati, wahai kekasihku yang tak pernah terlupakan. Mulane toha goromi, Kanjeng Nabi adalah kecintaanku, kerinduanku yang tidak pernah terlupakan. Itu cinta yang paling dalam niku gorom. Ya ainal goromi lho kan. Ono. Maknanya terdalam. Cinta itu kan ada banyak tingkatan soalnya. Peter Pan ya. Tet Ariel. Aduh. Pretepan. Tabat aguna kalian nyupre sapa sira kabeh. Ayat lubuna tegese nyupre sapa sira kabeh bidzalika kelawan mengkono-mengkono ucapan salam. Nyupre aradul hayati ing aradul hayati ing bondo penguripan ad-dunya kang bangsa donya. Aradul hayati dunya utawa iso dimaknani langsung aradul hayati dunya ing nyuprih napa? Nyuprih bondo penguripan donya. Mata aha tegese kesenengan donya minal ghanimati saking barang rampasan. Ojo mosok kula panjenengan sedaya niki suudon mung gara-gara pengen harta rampasan. Niku napa? Niku sama dengan apa ya bahasane?
sama dengan tidak menganggap Allah itu maha kaya. Mosok kok mung gara-gara harta rampasane nglakoni dosa. Fa indallahi krana mungguhe Gusti Allah maghanimu apa pira-pira bondo kasiratun kang akeh. Utawa fa indallahi mongko iku tetep ing dalem sandinge Gusti Allah maghanimu utawi pira-pira bondo kasiratun kang akeh tugenikum kang bisa nyugihake apa maghanim kum ing sira kabeh an qatli mislihi tinimbang saking mateni ngumpamane wong mau limalihi krana nyuprih bondone man. Dadi wis pasrah Gusti Allah mawon. Gusti Allah niku luwih sugih. Aja mung gara-gara pengin bondone wong entah itu rampasan utawa curian kula panjenengan sedaya njuk nglakoni kemaksiatan. Mosok pengin bondo dadak napa? Dadak nglakoni pencurian rumiyin, perampokan rumiyin, naudzubillahi min dzalik. Gusti Allah niku zat kang sugih. Gusti Allah niku gadahi bondo donya ingkang kathah. Ora usah dadak membunuh, mboten usah dadak merampok, mboten usah dadak mencuri, pengen duren ya teko ngubungi koncone, garaji wonten mboten. Teko ngono mawon ora usah dadak nyolong, gak usah dadak ngerampok. Siap. Pengen duren jahit syuting. Loh iya, jenengan butuh cawet ge langsung hubungi Bib Sopi wonten barangin apa mboten. Ora usah dadak napa nyolong kok pasar. Apa meneh nok pondok kok dadak nyolong cawet kaya Kang Konsen aja. Nggih. Sampai. Nggih. Dadi kabeh niku napa wonten wasilah teko nyuwun ten Gusti Allah lewat wasilah. Kadalika koyok mengkono madkur min napa min liman alqa ilaikumussalama ila akhir kuntum ana sapa sira kabeh ming qablu saking sadurunge manjing Islam iku tuk somu den reksa sapa sira iku tuk somu den reksa apa dimaakum pira-pira getih sira kabeh wa amwalukum lan pira-pira bondo sira kabeh bimujarradi qaulikum kelawan muhunge ucapan sira kabeh asyhadata ing kalimat syahadat. Jadi wong sing ngucapke salam kala wau gak usah dadak jenengan sengiti, jenengan curi, jenengan rampok, jenengan bunuh mung gara-gara pengen bondone, mboten usah. Soale awakmu terus Gusti Allah, awakmu kuwi ya padha kaya kuwi biyen ketika awal mlebu Islam. Ketika sira wis napa pun ngucapke syahadat niku geteh sira, urip sira, jiwa sira, kehidupan sira, bondo sira dijaga kalih Gusti Allah. Nek dijaga ki artine ya gak oleh mboten pareng dirampas. Mula maqasidus syariah niku tujuane nggih njaga napa sing dimiliki tiyang muslim. Hifdzun nafsi gak oleh mateni, berarti pembunuhan harus ada hukumnya. Hifdzul mal jaga bondo ingkang nomor kalih berarti tidak boleh mencuri. Mulane pencurian ada hukumnya. Iki dosa gede kabeh sing lawan apa jenenge bertentangan dengan maqasid syariah. Dosa gede kabeh. Nomor 3 hifdzu apa? Hifdzun nasal, menjaga keturunan iku wajib. Mulane pemerkosaan zina ada hukumnya. Mau hifdzun nafas, hifdzul mal, hifdzun nasal. Nomor sekawan hifdzuddin, jaga agama niku kewajiban. Mulane musyrik metu saka agama ya wonten hukumnya. Nomor gangsal hifdzul akli, jaga akal niku wajib. Mulane hukume ngaji wajib. Wong sing ora gelem ngaji padahal ngerti nek wonten majelis ngaji
dan dhek isih bodoh niku tandane napa Gusti Allah yo mboten ngapura. Wah, orang ngerti ya ora, Do. So mboten wong wis ngerti nek ana majelis ngaji kok ora gelem ngaji mati niku layal qawallaha ahadun bidzambin a'dhamu min juhalati ahlihi. Wong niku wau mati nggawa dosa sing gedhe dan ra bakal ketemu karo Gusti Allah. Mula nek awak dhewe ngaji kok ketoke diantemi aja tiwas Ngaji. apa soalnya dhewe wis ngerti ana majelis ngel. Mu beda nek awak dhewe urip di tengah alas ngenggone sekoteka, ora ngerti nek ana majelis taklim, ora ana nek ngerti nek wonten majelis ngel. Mu banjur dhewe nglakoni perkara sing bertentangan dengan syariat. Naudzubillah misale wong tengah pedalaman ngenggone koteka men ketemu wong wedok ditumpaki. Ya, bojoku bojomu misale ngono kuwi gak ana hukum. Soale ora ngerti nek ana majelis ilmu ora ngerti hukum. Niku ya gak dosa. Tapi nek wis ngerti ana majelis ngelmu tapi dekne dhewe ora gelem napa merubah, ora gelem usaha mados ngelmu kok nglakoni sesuatu yang bertentangan dengan syariat, kan durung ngerti hukume, salah ya ora gelem ngaji sinau niku bertentangan kalih hifdzul aqli. Hifdzul aqli iku napa jenenge daruriyatul khamsi. Jadi 5 sesuatu yang daruri ingkang dadi maqasidus syariah. Mulane syariat Islam niku menjaga darah dan harta orang yang bersyahadat, bahkan menjaga harta dan menjaga darah orang yang dhimmi ora oleh disakiti, apa malih sesama muslim senajan beda akidah mungkin. Siji Ahlussunnah, siji misale Mu'tazilah. Ora oleh kecuali memang menyerang. Mula kadang wonten pertanyaan ngene, ala wong NU iki aneh, mosok karo gereja wae dijaga. Ya, ana wong Kristen wae dikancani, tapi nek ana wong balane wong cingkrang kok disengiti, pengajiane dibubarke. Berarti wong NU niku koyok-koyok luwih cenderung pada wong non-muslim. Boten. Wong non muslim mau kan dhimmi memang tidak menyerang, mulane dijaga. Lah kae kan wong Islam kudune kan luwih berhak dijaga. Nggih, tapi masalahe ketika dimbarke, wong buktine ya ora langsung dibubarke, dimbarke rumiyin dianalisis rumiyin. Diteliti riyen, oh jebule ben pengajian mesti elek-elek wong ngajak tukaran garai bingung wong awam. Ya, berarti harus dicegah. Nyegahe bukan yuk kemudian karena lebih cenderung ke non muslim, tidak, tapi mencegah kemungkaran, mencegah konflik. Niku muqaddam daf'ul mafasid muqaddam ala jalbil masoleh. Qawaid syariah kan ngoten, mencegah kerusakan itu lebih didahulukan daripada mendapatkan kemanfaatan. Niku daf'ul mafasid muqaddam ala jalbil masoleh. Jane apik kabeh, tapi daf'ul mafasid. Mula wong NU kudu tegas. Nek pancen ayo A B ya B, ojo A dadi AB utawa B A. Repot. Mung gara-gara duit ampun. Famanna monggo paring kanugrahan Allahu sinten Gusti Allah alaikum ing atase sira kabeh bil istihari kelawan masyhurake sira bil imani kelawan iman wal istiqomati lan istiqomah. Nah, ketika seseorang niku wau memang bener-bener jaga maqasid syariah kala wau, jaga syariat, jaga keislaman niku Gusti Allah bakal memberikan anugerah kepada kita, khususnya anugerah iman. Soal iman niku yazidu wayang kus munggah mudun, dan anugerah istiqomah. Soalnya istiqomah ya padha dong-dongan.
nek gek sumpek jarene istiqomah budal ngaji golek hiburan. Gek seneng ora ngaji. Akhirnya Gusti Allah wis krana aku seneng karo awakmu tak gawe sumpek terus. Purun apa mboten? Ben ngaji terus ira. Nek Gusti Allah wis koyo ngono bingung awak dhewe. Gek dicoba sumpek sedelok wae bingung apa meneh seumur urip dicoba sumpek mung gara-gara Gusti Allah tresno ben awak dhewe dadi apik ngaji terus. Ayo malah repot. Ame dua ora Mulane sumpek ora sumpek teko digawe napa? Digawe hiburan terus gawe asik ngoten mawon. Niku makosid syariat soal salah siji niki. Tur akli iman istiqomah niku molak-malik kudu dijaga temenanan. Niku. Repote niku lho masalahe. hasil ya bubar. Jadi gak hasilnya kan hasil seumur hidup aslinya. Nggih ta? Wong ketika kita berbaiat, baiat itu namanya baiat tasawuf tok toreko tok lho. Baiat niku nembung ngaji. Nembung ilmu niku seumur hidup. Ora njuk nembung ilmu, nembung mujadah, nembung toreko engko nek pas sumpeke ilang lah. Wah, nek ngono Gusti Allah akhirnya aku tuh seneng awakmu ki eling aku. Lah kok saiki awakmu lali. Wis ben eling aku bismillah tak gawe sumpek terus Gusti Allah ngono. Wah, cilo kok dhewe durung mesti kuat. Nggih to? Durung mesti kuat. Mulane kudune napa dijaga qayyidu dikengken naleni bundeli. Lah salah satu anugerah niku napa anugerah Gusti Allah kula panjenengan sedaya dimasyhurke dadi wong sing iman. Amit nyuwun sewu. Wong tiyang niku nek cara mirsani Pak Solikin niku mirsanine wong sing napa saleh utawa wong sing tolak-toleh. Soleh ge asmane mawon Solihin. Soleh BGT. Mirsani Pak Solihin ngono Pak Suryane mawon pun menunjukkan cahaya kesolehan. Iya. Masalah nok mburi iki misale meh ngopo kan ora urusane, nggih. Ketika Gusti Allah pun memasyhurke, gawe masyhur, gawe Pak Solikin ki terkenal ten koncone nek Pak Solikin ki piyantun ingkang saleh. Niku berarti manallahu alaikum. Niku minnah anugerah saking Gusti Allah. Anugerah. Masalah engko nang jero jebule nyuwun sewu. Ora saleh tolah to. Tolah toleh. Iku kan urusane Pak Solikin karo Gusti Allah. Tapi kudune disyukuri, alhamdulillah aku senajan koyo ngene saya ditutupi karo Gusti Allah akhirnya dimasyhurke nek aku ki wong saleh. Nggih tiyang mirsani Gus Fauzan nondi-nondi sarungan karo kuplukan misale. Wah akhirnya napa pandangane wong? Wah Gus Fauzan iki ahli ngaji. Senajan tekan kene misale pura turu. Mongan mangan udat udut tur ngajine digawe napa tak berangkat daripada nomah kupinge rumpek kena radio rusak misale lho senajan nyotone kaya ngono tapi kan wis masyhur nek jenenge Gus Fauzan iki angger metu kok sarungan karo petisan mesti budal ngaji masyhur iku berarti anugerah. Kayak Kang Ponsen metu ke omah kene sarungan karo pejan mesti pamite ngaji. Senajan nang njaba mbuh golek buka bersama, mbuh golek apa. Berburu takjil. Tapi kan masyhur. Jajal nek Kang Ponsen ora nang omah jenengan dolano, tangkletono nang gone putrane. Bapak endi nang? Ngaji. Mesti ngoten. Jam pira lah mesti engko jawabe napa gawe putrane ngaji. Itu berarti mau diparingi kemasyhuran nek Kang Ponsen ahli ngaji. Mula niku anugerah. Lah kok misale Kang Ponsen jebule ora ngaji mung meh nurut turu daripada turu omah di nakali kanca apa nakali putrane dianu bojone wis tak dolan gone
nggone Pak Ki Alip lah. Pamit kau ngaji, senajan koyo ngono tetep anugrah. Soalnya terkenal ngaji. Mula Bos Anto saiki mak isae ngaji. Isae ngaji. Masya Allah. Iya. Piye kok? Kok upah manajemen. Oh, iya. Bahaya, susu bahaya niku. Ketinggalan. Ya jenengan tangleti, Bos, orang anu Bos, misalnya. Orang napa kulaan apa? Sik, aku kayak sibuk ngaji saiki. Oh, udah jawabane. Oh. Sesuai mak isa ngaji bahaya repot. 10%. 10%. Watabayanu. Mula nek kepanggih sinten mawon niku tabayun ana konflik apa wae lah ya kudune tabayun. Antak tuluhu. Antak tulu mukminan. Supaya napa fatabayanu mongko nyelidiki sapa sira kabeh utawa padha tabayun sapa sira kabeh antak tulu ing yen to apa mateni sapa sira kabeh mukminan ing wong mukmin ben boten maksudnya ben boten membunuh orang mukmin atau orang yang tidak bersalah. Kan bisa jadi orang yang kita musuhi itu ternyata orang mukmin atau orang yang dhimmi. Atau misalnya lebih luasnya, sapa ngerti wong sing awak dhewe suudoni jebule niku sae. Jebule niku apian. Ya. Ben ketok wajahe kohmul kan mesti awak dhewe hawane suudon. Wajah-wajah kemidu kan ngono kuwi. Gitu. Motos. Jadi ini apa nek ketemu kan awak dhewe suudon, tapi aja suudon sing tabayun. Kok ngapa kok dadak mlirak-mlirik rene? Ya pancen gayane kan mlirik-mlirik ngono kuwi. Karo gaya. Kawan lahir, wajahe koyo nantang wong. Ya jebule gawan lahir pancen kok ame diubah koyo piye wae ya wajahe kemeplak ngono kuwi terus. Tabayun. Jane ana apa to kok? Boten iki gawan lahir Gus. Oh ya wis koyo ngono. Khawatir awak dhewe salah ngeplak, salah mungsuhi. Waf'alu lan padha agawe sapa sira kabeh bidakhili ing dalem bidakhili kelawan wong kang manjing fil islami ing dalem Islam kama fuila kaya dene wis digawe apa mabikum kelawan sira kabeh. Serta perlakukanlah orang-orang yang baru masuk Islam itu sebagaimana engkau diperlakukan waktu itu. Tapi engkau diperlakukan dalam hal baik, tegesene ana wong Islam ya disayangi. Mula kenging napa orang yang awalnya non muslim yuk masuk Islam disebut mu'allaf. Mu'allaf itu dari kata-kata allafa yu'allifu. Ya, orang yang patut dicintai. Mu'allaf itu isim maf'ul mu'allaf. Nek mu'allif wong sing cintai. Mu'allaf orang yang dicintai. Nek alif itu penebar cinta. Oh. Tebar pesona. Tebar pesona. Tenan kok nyaman. Tak mau cintai kamu. Nggih, lho asma alif niku orang yang orang yang suka mencintai, penebar cinta. Mula nek jenenge alif iki biasanya lemah lembut, pengasih, penyayang, perhatian. Orang langgarangan kucing garong. Ini alif akhirnya setiawan ya, setia kawan. Oh, iya.
supaya orang terjerumus ke dalam kucing garongan. Lho nggih. Lah nek lho sapa ngerti misale Pak Alif lho ketoke kan kuasa. Wah aku iki diseneni terus. Asyiddah Ainur Rahmah. Mungkin kerasnya Pak Alif itu, Pak Alif itu keras gone komul itu adalah Ainur Rahmah, hakikat rasa cinta. Oh. Iya. Kok ana guru keras karo murite, wong tua keras karo putrane niku wonten kaedahe asyiddah Ainur Rahmah. Soalnya nek wong tua cinta ke anaknya gak mungkin diloske. Nek wonten tiyang sepuh kok ngeloske putrane, memanjakan putrane niku tandane mboten cinta. Soalnya mangke hasilnya mboten terdidik, akhirnya bocah sakarepe dhewe. Mulane ya tiyang sepuh karo guru niku mesti keras. Tegas ke keras. Keras niku maknane ora njuk ngamukan ngono mboten. Siddah, tegas. Iku tanda kasih sayang. Beda nek karo mbah. Mbah niku kan sing penting bocah meneng. Soale nopo? Nggih soale mbah niku ya banyak repot. Mulane wong tuwa ki aja nitipke anake nggone mbahe. Mosok duwe anak mong gowa gawe anak tinggal titipke mbahe. Nggo giliran nangis mbahe sing diseneni. Ya akhire mbahe wis penting meneng, wis gak tau dibayari. Ten fikih niku napa nek ana anak titipke mbahe, mbahe wajib dibayari dengan bayaran UMR. Oh nggih, ten fikih niku. Kena. Wah, kena. Lho iya. Mosok kok anake titipke mbahe dhek karo bojone nggawa gawe. Mbahe ora tau di sangoni. Engko anake lara sithik seneni mbahe. Janjane anakku diapake to. Kok malah kuru. Padahal dekne ora tau numbaske susu. Ya kuru anake nggih ta. Garwane meh nyusoni ora oleh ojo yang ojo disusoni ndak nglewer. Diakui. Wes nganu tukoke susu kaleng wae. Wah repot koyo. Begitu tukoke susu kaleng mboten dibandani. Lho ya. Ya niku. Menungso kok ngono. Mbah niku mboten saged siddah. Mbah niku mboten saged siddah. Krana napa? Mbah niku sing penting wis pokoke bocah ki seneng ora ana geger karo mantu. Nggih ra? Sing diwedeni kan geger karo mantu. Nek karo anak biasane rapate geger. Gegere mesti karo mantu. Wis daripada ngono mending wis tak loske wae. Nah, gak ono rahmahnya tidak ada. Cara cintane mbah ke anak niku mboten rahmah, wudah. Mawaddah. Mawaddah. Mboten rahmah. Ya cinta hanya sebatas cinta. Ono sing krasa apa? Boten Gus. Boten. Niku mualaf. Dadi nek ana wong mualaf, non muslim masuk Islam kudune dicintai, disayangi. Mulane wujud sayang kita kepada mualaf diparingi zakat, diparingi sedekah niku afdol. Soalnya napa? Kan sedekah Pak Abdul wujud kasih sayang kita umat Islam kepada umat Islam yang baru, lebih utama. Tidak hanya itu, mualaf juga kita beri ilmu. Mulane nek ben nyahadatke wong aja njok mbok tinggal tapi dibimbing selama 1 tahun, wajib diberi ilmu. Itu wujud apa? Alif kita. Wujud ta'aluf kita kepada umat-umat Islam yang baru. Ojo malah ana wong Islam anyaran berarti sadake tinggal sakon kono sakarepku dhewe. Apa dilimpahke ten kene wong sing boten tepat niku malah repot. Innallaha setuhune Gusti Allah kana iku ana sinten Allah bima kelawan barang tak maluna kang agawe sapa sira kabeh khabiron iku maha ngaweruhi.
fayu jazikum mongko bakal bales sinten Gusti Allah kum ing sira kabeh bihi kelawan ma. Monggo menawi wonten pertanyaan.